Halo, selamat sore lur, lur. Aku arepe masak sayur terong lagi kene nek bumbu, bawang merah, bawang putih, lombok. Iki lombok sithik ya, sengaja masake gak pedes-pedes lur. Anakku gak doyan pedes. Iki lawuhe engko goreng pindang iki karo ikan asin alias geriabang. Nah, iki lombok ijo. Nah, kene teronge mau tak onceki karo kacange. Tinggal marut kambil lho. Kambile ready karek marut. Nah, saiki arepe tak ulek. Di bumbone uyah sik ae lho, engko gulone karo roikone keri. Sing seneng dikek tempe bosok ya seneng, nek sing gak seneng ya gak dikek gak apa-apa. Nah, iki banyune sumep lur, iki mau tolo. Nah, iki bumbune ready. Saiki dicemplungne. Iki tak kubar resik mau ya. Tolo karo terong karo kacang panjangnya nyemplung. Mantap. Terus pisan bumbune ya lur. Mari iki dikei gula, bumbu masak sithik, roiko, terus karek nyanten. Nah, iki bumbune wis mlebu kabeh ya lur, wis. Saiki aku tak lanjut marut kambil lur. Wis ngono sik lur, tak marut kambil dhisik lur. Matur suwun.